Dewa ingkang Maha Agung Mandi Siti karane risang-sang geni Gunung Kailasa dadi kayangan sanalika nono sing resang nahen kung ing jatan kepadaning sih kasang saya ing turidur datin hangranui ngerancoko temah wikno kinupito ing sahari Wes kasembadan setyaku muter giling samengko arga Kailasa ya pertapan iki dudu wujud pertapan ananging dadi negara dadi kayangan. Sawangen sik to Kakang Gadut. Wah, pancen indah tenan. Lah saiki Kakang sing trep mapan ana ing kayangan kuwi titah sing diarani apa? Wah, yo kang denarani dewa. Diarani dewa? Yo Jawata, yo Bathara. Yen ngono bener saiki awake dhewe iki dudu titah sawantah. Nanging awake dhewe iki dadi dewa. Ngono? Ya kabeh kuwi dewa saiki wenang sinebut dewa. Yai wisang geni kyojo ngawur ngawu kawan. Kok ngawur piye to ya Kakang? Aku lan kowe iki amung titah swantah. Titah swantah ning kala mangsa kuwi kepengin dadi dewa ora apa-apa to. Aku ki ala tanpa rupa putu dewa lho. Kakang Garut tuk lali. Ah, yo aku Pitaya. Putune pukulan Sang Hyang Brahma. Upama duwe sedya apa-apa kasembadan. Saiki piye? Wah, ya aku manut. Kowe Bathara sapa patute? Sapa ya Yayi? Malah takon genti, ora sida takon. Sapa? Ya aku Dewa. Kaca Nagara. Wih, Bathara Kaca Nagara. Iya. Wah, elok tenan. Aku wis ora usah wah saka jenengku wae aku Bathara Wisanggeni. Bathara Wisanggeni yo. Oh, saiki Kakang Antasena iki. Patute apa iki? Kabeh do nyepake jeneng lho ya, Bathara Bathara sing putri ya ngono. Iki widodari iki. Widodari. Yai Antasena. Aku ngerti jeneng kang trep kanggo kowe. Kusik to. Aja perkara jeneng. Wangi-wangi. Kusik aja ngrembug perkara jeneng. Dadi dewa penak ora? Lho. Ya kepenak. Apa-apa sing dituruti, sing diajapi bakal keturutan. Apa-apa keturutan? Keturutan. Mangane apa dewa? Lah, mangane sak senengmu. Iwak. Ora. Sing jenenge pelem pratangga jiwa, pamane ngono kuwi bangsa wowoane. Beda karo wowoane ning Kacapada. Kacapada ning iki gandeng wanyaran ya ora kaya ngono. Ya tetep manganmu sego, tetep manganmu apa sik kok senengi ngono wae. Ning aku dadi dewa sing iso mangan lodeh to. Bener senenganku mung kuwi. Lodeh karo lodeh. Ya ora apa-apa dewa mangan lodeh ora apa-apa. Sing tak kuwatirke dewa ora oleh mangan lodeh iki lho. Ya isih oleh. Ento apa-apa entuk ning upama dadi dewa tenan. Kuwi ora merlokake lodeh. Oh ngono. Wis ora dahar wae wis ora ngunjuke wis tuwuk karepe dhewe ngono. Penak apa ora? Ya mbuh ning ngarani. Ya aku gelem aku dadi dewa. Sapa jenengmu mau? Bathara sapa? Bathara Antasena. Apa? Antasena. Anta garpu momo. Bathara Antasena wae wis becik jenengmu Kakang. Wis kuwi apik kuwi. Wis Kakang Antareja saiki. Antasena. Nek kuwi apa Kakang? Wes padha karo jenenge Yayi Rawan. Nah, wes cocok. Mesti liyane yo melu iki padha iki. Yo.
Wis becik pancen wong tuane awake dhewe kuwi yen menehi jeneng kuwi dienggo apa-apa iso nggo satriya iso nggo bambangan iso nggo dewa ya kena. Ngono. Terus Kakang Pancawala. Bathara Pancawala. Terus Priyambada. Nah, wis. Wah, padha karo. Lho, apa iki? Bathari Pergiwati iki cocoke dadi bathari apa ya? Ya ning kayangan kowe kalentar ana jenenge widodari sing kenes, tregel, lanyap. Kuwi jenenge Bathari Wirutama. Nah, saiki apa kowe Bathari Wilkataksini ngono piye? Ya ora cocok ya. Geni ono-ono wae. Oh, padha karo liyane. Bathari Pergiwati. Ya matuk. Wis. Bathari Pergiwo. Nah, wis. Ya iso yai. Siti Sendari dadi apa? Loh, Bang Sulono. Yo. Yo, pancen widodari kuwi ciri-cirine kudu langsing, pakulitane kuning. Langsing diantar ki langsing. Iya kaya sih. Aku yo langsing, Bang. Yo. Yo, amarga wong titah marcapadane ngaran widodari arep wudut kaya apa mesti ayu sulis doeng warna. Yo, cocok dadi Bathari Pergiwati, Bathari Siti Sendari. Wah. Putrane Wakresna kok ya mestine ya tetep ayu. Saiki iki si Mustaka ini. Kowe kepengin dadi Bathari apa? Ngono wae. Ya wis. Padha sing tak kandhake ngarep pancen jeneng awake dhewe wis becik-becik dikenek ning ngarep diweni Bathari ngono cocok kabeh. Mula yen ana sapa-sapa sing prapta ing papan kene awake dhewe tetep nyebut minangka dewa. Ya lali lho ya. Iya. Nah, saiki bakal ana sing teko ing papan kene. Sapa kae? Lho. Pancen sing menengi ngantung rasa sapa? Prabu Punta Dewanata yang aridanan jaya katrinya Narpati Kresna Prapta Wapunta Dewa karo Warukudara kok demeneng kabeh ya. Wedi saja. Arep padha dinga kaya apa ya wong tuwa. Yayi Wisanggeni. Piye Kakang Gatut? Yen ndak waspadake iki ana praptane titah. Iya kaki Punta Dewa. Lan kaki Werkudara. Ojo klatuk lho. Ojo klatuk. Iki wong tuwa jare. Yo kaki yo kaki mau. Aku lan kowe wis jejer dadi dewa. Yen ngono ateges manungsa-manungsa iki ditahulun rak yo mangkono. Ya pancet bener, yang wong liya kuwi kena. Yen iki gandeng bapak kaya awake dhewe ora kena, so kesiku iso kuwala dadi jambu mente no.
Surawati. Yayi. Iki mapan ana ngendi? Lamun tak waspadake kok kaya-kaya pun kakang lan siadi munu mlebu ana ing kayuwangan anyar iki. Wah. Jeneng kita aja sembrono. Apa ya kabeh iki kalebu dewa? Mangkono ya. Ya, aku kabeh sing mapan kene iki dewa. Iki jenenge kayangan Arga Kilasa. Wo, Wawerkudara. Iki ya dewa. Titah ulun Werkudara sumurupa. Bayep, bayep. Ulun Bathara Antaséna. Bathara Antaséna. Des. Bathara Antaséna. Padahal ini wis dites ngono. Ya ora ya. Dewa. Dewa. Kudune dewa ke gandane wangi. Iki gandane amis. Suwen ana ing banyu, aku Bathara Antaséna mapane ning banyu lumrah nek amis. Wis konangan iki. Anake sapa? Anak Werkudara. Werkudara ya dewa. Ora. Anake tok sing dewa. Mergo turune bayi. Unta. Iya, Sena piye? Ento ana kayaan kene. Mateni bocah hukume apa? Waduh, wis iki. Aja kaya mangkono. Dikaya ngapa? Kuwi mono ya pulunanku. Wurung tan wurunga. Sirah awake dhewe bakal sigar dadi papat modar. Yen aku lan kowe ora sungkem sesuk sing ngubur sapa. Tak kira dadi dewa ki penak. Iya, jebul yo yen to ketemu bapak yo tetep kudu nyembah. Yo nyembah yo mbah. Sungkem kula katur punten ngreso paduka Kanjeng Kyai. Iki dewa kok nyembah titah apa ana? Jenenge dewa sing sopan, Pak. Abet iku katur Kanjeng Kyai. Iya, tak tompo. Bali yo mapan gunmu. Dadi dewa malih kepareng. Sudet wetengmu. Wah, mboten. Nuwun sewu Waji lan paduka Wawerkudara. Iya kepiye Wisanggeni? Sing gedhe pangapuramu, sing gawe ada-ada kaya ngene iki ya Wisanggeni. Jalaran aku ki mau mituruti apa kang dadi kersane Kakang Gatotkaca. Sumurupa ya, wa. Wok karone yen to para putra-putra iki ora bakal tumindak sing nalisir saka anggrang-gring kautaman kabeh padha ngerti yen iki traing kusuma ya putra-putra Pandhawa. Lah ancasku sakadang ing kene iki duwe trekah kaya mangkene iki mung mergo kepengin ngluhurake asmaning dewa. Ngono lho, wa. Ngluhurake asmane dewa iki kepiye karepe? Ngene. Mbok menawa wah, wow, Werkudara ora lali jaman nalika Gatotkaca isih cilik isih bayi. Jeneng Jabang Tetuka kae. Nate disroya dening dewa supaya nyirnakake satru sing jenenge Prabu Kala Pracana. Eling ta, wa? Iya. Nalika semana Gatotkaca kuwi menang musuh Pracana banjur pukulun Sang Hyang Jagat Pratingkah ya Bathara Guru. Prajanji
Prasetyo, Gatotkaca besok yen ana dina kang prayoga bakal tak jumenengake dadi ratuning dewa. Lho, saiki Kakang Gatotkaca wis meger-meger wis dewasa wis jumeneng dadi nalendra ing pringgondane ning parantene janji mau ora ditepati. Piye coba, Jajal? Wah, yen kemangkon kudune Gatotkaca iki sih duweni gerangan. Mbok yo omong karo gerangane. Bento gerangane sing munggah kayangan. Obrak-abrik kayangan. Ingkang damel kati sampe komuniko yayi wisanggeni. Bener, aku wah ngene. Nuwun sewu ya wah. Kala mangsane wong tuwa kuwi ora iso digugui wah. Nuwun sewu lho ya. Nadyan to aku ki para putra-putra muda tumaruna nanging parandene len ngrungokke pengendikane wong tuwa sing tertentu lho ya. Iku ora iso digugui. Mung kandhan-kandhan tok ning ora dicakke tenan. Lah contone iki pukulan Sang Hyang Jagat Pratingkah iki. Ngandane arep jumenengake dadi ratuning dewa kok ora dicakke iki apa coba? Mula aku duwe cara iki lho. Putra-putramu sing sekti mandra guna sing cantas-cantas iki tumindak dhewe. Neng aku janji ora ana dredah ing endi-endi ya mung sak klupenge kene iki tok wae. Mula tak jaluk pamujimu Nun sewu, wapun to tak jaluk dongamu supaya kasembadan ngelingake dewa supaya dewa kuwi tetep luhur ora nganti di sia-sia, ora nganti disepelake dening para kawula. Barebi. Ngono lho. Nanging piwelingku wisanggeni lan para putra-putra Pandhawa mangertiyo apa kang tak tumindakake kuwi mono pakarti kang becik nanging kang aran paprangan mono bebasan rebut balung tanpa isi ora ana gunane apa ora ana cara liya kang bisa mungkasi pakaryan iki wisanggeni ngene ya wa nun sewu meneh iki wa sing perang kuwi dewa dewa kuwi sesuk saiki upamane astane kuwi kena pusaka sesuk wis mari meneh kok wis ora usah sumelang lah iki para putra-putra iki ya ngono sekti-sekti kuwi Kakang Antasena wis ngeblak mau nang iki ya wis teges meneh teges wong Kakang Antasena ora sombong dadi ngene wa ora bakal dumadi apa-apa wigatine mengko pukulun Bathara Guru lan saandane kuwi gelem apa nuruti apa kang dadi karepe para kadang ngono wae. Bagone welingku. Ya wa. Anggonmu padha nindakake iki. Aja nalingsir saka bener. Tetep jejeg marang kautaman. Yes, wani gelar kudu wani gulung. Ya, bener wa. Bal tak eling-eling apa kang dadi pitungkasmu wa. Yen kaya mangkono wisanggeni lan putra-putraku. Pun wa mung bisa nyarujuki anjurung tunggu balang copo montro apa kang dadi sediamu bisa kasilkan kesempatan dadi tutwuri handayani ngono kae ya waya iya mangkono ya saiki para kadang lerem sawatara ngenteni apa lakon sing bakal dumadi mergo iki durung pojo-pojo paripurna ya Kang Gatut ayo sewang-sewangan laku nut ing papane sewang-sewang semoga